Pak Mul, tesih ten gubuk mboten? Yen lewat aku kelingan aku bokai biyen tanggul leren aneh ngejagak kebak tulis warna apa tondo isih prawan jenenge aku pokas morno biyen kae tak nggo anggo matresno tanpa bantal tanpa kloso bot abot ketek manas mongor rupek kae nyimpen wati nganti besok Mbak Wulan akino ora bakal lali aku buka kae akabak cerita adang ngawangi nganti kaget rino iya ya jan Bu Guru ampun kesel nggih Bu. Pak Kepala rawuh mboten Pak Kepala sekolah. Bu Kepala. Oh sakniki Bu nggih. Bu Kepala ingkang pundi Bu Kepala? Oh, Bu Ngadini buke. Bu Ngadini biasane Bu Kepala biasane ya bawa. Ngabini. Oh Ngabtini, Bu Ngabtini. Bu. Sing pundi meniki Bu Ngabtini napa menika? Niki. Kowe ya mblasok wae cah. Kowe saya tumbak cucukan. Non. Bu. Mboten Bu Kepala jenengan apa? Oh, nembe Bu Kepala nembe rapat. Monggo dipun telasaken Bu. Jan. Tak kira Kartininan. Catatan sak ajrone ngati ada tanda tanah luntur amalah asaya marati aku kowe ada digarwa sragenke amarga leren yo anangku buk asmara elok ngudi darat ngudi laras seniwati wonten trihangga ayu-ayu perawan kabeh ser Mbak Wulan nyekel mik no awas awas Halo.
Halo, halo. Nganti besok. Iki kiwi. Iki kiwi. Kumpul kae kebak cerita. Mbak Wulan. C, Pak Kino. Dhisik sliramu sing mulang ya Bu Guru kuwi ya. Kowe SD ngendi ta Bu dhisik? Boten kula jurang jero. Lah iya dhisik SD ngendi? Jurang jero 3. SD? Jurang jero 3. Oh, SD Jurang Jero 3. Nggih. Tak kira SD Mojokerto 6 kene. Wow. Helok. Bu Guru mengke nyanyi nggih, Bu? Bu, halo. Halo, Bu. Mengke Bu kepala sekolah nyanyi nggih, cocok mboten, Cok? Cocok wis kula sawer Bu ampun kuwatir. Tenane lho. Aku ki apa-apa duwe kok nyawer Bu Guru 2 yuta ya apa? Ngambil Pak Lurah sak yuta sih, Pak. Kali Pak Bayan Catur kan gelem kok. Ya ditutup. Catatan sajroning ati. Tuntur saya merati. Aku kowe dadi garwa marga lirit ning gubuk kasara. Pak Lurah mboten kersa tetembangan lajeng kula pakromatan